Nuwun para sutresna sandiwara basa Jawi. Sugeng pepanggihan kalian kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Celuring. Semangke kaperongo kita ngaturaken lampahan kemakmuran anggitanipun kelompok setunggal saking kelas 9 Kalaruna kanthi sutradara Marcel Den Hardiono, asisten sutradara Jessica Prahesti Cahyaningrum. Sandiwara radio menika dipundamel kagem njangkepi gladhen pasinaunan basa Jawi, wulangan drama modern ingkang kaampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Nah iki pindah lokasi saka neraka akademik mlebu panggonan pura-pura waras. Sekolah etok-etok pinter, nang kene etok-etok bahagia. Makmur iku rame terus ya. Makmur kuwi dudu sekedar kopi nah ya. Iki panggonan awal sithik. Aku wis heran, kopi pahit kok iso diomong enak. Soale pahit kuwi estetik Raka. Wis pesen sik ae, kakan mikir ngare tuwa. Ngomongnya gampang nek saldomu aman. Ning makmur iki kabeh wong katon sugih. Padahal ada emet deg-degan kabeh. Rek, awakmu kabeh ngerasa gak sih? Yen arep ngomong serius, enteni lagu ganti sik. Serius iki. Kita saben dino ning kene guyon, foto, upload. Tapi urip kok yang ngene-ngene ae. Aku kesel kudu katon oke terus. Padahal tekan oma mikir, sesuk kudu mangan opo ya? Wong liya ndelok awake dhewe ning makmur dikira urip beres. Sing rapi lomong tampilan coba tok. Aku ning kene ben omah ora kerasa sepi. Awakmu kabeh kuwi kakek overthinking. Overthinking kuwi tekane nek ora ana kepastian Bayu. Uripe kita kuwi koyok playlist shuffle. Kadang enak, kadang pengen di-skip. Masalahe lagu sedihé kakean. Silakan kakak untuk pesanannya apa saja. Macanya satu ya kak. Americano. Banyu putih, estetik tapi hemat. Ditunggu ya kak pesanannya. Loken rek, ngombe ae beda kasta. Awakmu kabeh tau mbayangni gak setahun maneh awak dhewe isih nang kene ngomongno perkara sing padha. Aku ora gelem. Aku mau pengen urip dulu ora mau fit sing rapi. Aku pengen mulai nggawa kabar api. Berarti awak dhewe butuh owah-owahan. Lan wawahan iku kok ora gratis. Nah iki awak dhewe duwe skill, waktu yo nongkrong wae iso. Maksude? Nek nongkrong iso ngetekno duit. Nyapa ora sekalian ngasih lagi duit? Iki duduk goyonan toh. Ora, iki obrolan serius sinambi ngopi, tapi yo tenan. Nek gagal piye? Yo gagal bareng-bareng, tapi nek sukses ora mau estetik nang fit. Kok siki nek wis bengi kok rasane koyo markas wong kalah yo. Kalah karo realita, Mas, dudu karo musuh. Ngomong-ngomong, saiki kok kabeh menang. Soalnya wingi iki waktu jujur karo pikiran dhewe. Alah, aku jujur terus, tapi pikiranku ora tau nurut. Halo, Bu. Nay, ibu wis rampung kerja. Kesel ya, Bu. Ora apa-apa, sing penting sampean bisa sekolah sing benar, Nduk.
Aku pengen bantu luwe akeh, Bu. Ojo mikir aduh-aduh. Sampeyan cukup dadi anak sing kuat. Naya. Aku edhi nek aku gagal. Halo, Bu. Ibu isih masak iki. Laris. Lumayan, nanging ibu kesel. Sami, Bu. Kula nggih kesel ning kita kedah kiat. Sampean aja kaya ibu ya, Nduk. Kula malah pingin kaya ibu. Awakmu iki nek ngomong ambil ibumu, ekspresimu langsung beda ya. Soalnya aku ngerti rasanya kerja tanpa jaminan. Putri, duwite kirimono kanggo sampean. Telat ya, bapak lagi ngurusi kerjaan. Mboten napa-napa Pak, kula tasih saged ngatur. Awakmu iki kuat apa kepaksa kuat, Put? Apa dia dadi sing paling dipikir? Bapak, Sepurane Sal, bapak dorong nemu kerjaan maneh. Kamu oke, Besti? aku yo bingung. Bapak kuwi pinter nggarap apa wae. Tapi saiki lowongan sepi. Ibu kerja resi-resi sama warga. Ora mesti dibayar pas. Pantes awakmu semangat tur kreatif tenan. Kabeh pengen bantu. Aku mong ora pengen lho bapakku nyerah. Makane aku belajar desain, branding, apa wae sing iso tak gawe duit. Karya-karyamu apik, Sal. Ora percaya nek wong sekreatif kaya awakmu iki lagi tekan anggaran pas-pasan. Pas-pasan tapi pengen mapan. Awakmu kuwi cah sing nek diem ae, otakmu lagi muter konsep. Soalnya aku rumangsa. Nek ora tak mulai saka aku, sapa maneh? Aku pengen bapakku iso bangga. Masih yo, saiki kondisine angel. Awakmu kuat, Sal. Kepeksa kuat, tapi aku yakin iso. Aku ngedit video iki wis ping 3 direvisi. Dibayar piro? Sak kopi makmur. Murah men, tapi tetap digarap. Soale aku butuh ngrasa migunani. Kak, ojo terlalu mikirin masa depan. Masalahnya masa depan mikir aku terus. Awakmu ki calon bapak-bapak paling stres. Aku mau ora pengen salah langkah. Halo? Ora dijawab maneh. Iya, biasanya ngono. Kamu nek pengen cerita ngomong ae. Aku isin. Ora usah izin kok ning sapa wae. Aku mau pengen anak sing nunggu aku sukses. Halo, Pak. Ngopo maneh? Aku pengen buktekne lek aku iso. Dadi kowe ora omongan. Iya, Pak. Awakmu ditekan terus. Tekanan kuwi sing gawe aku ora gelem gagal. Sing hati-hati yo, ambisi sada di pedang loro. Aku ngerti. Awak dhewe iki padha-padha lagi berjuang ya. Ora ono sing bener-bener aman. Nongkrong nang makmur kuwi ternyata mung jeda. Nanging jeda sing gawe awak dhewe ngerti arah. Nek arep mulai saka ndek wingi, kudu serius. Aku gelem sinau. Sing penting aja mau wacana. Yen ngono, kabeh kudu transparan. Deal. Meneh ning makmur rasane kaya ngreset urip. Nangko stres, nang kene etok-etok sukses.
Ora usah etok-etok, saiki ngomong sing bener. Setuju. Sing wingi nang kos kuwi ora iso dianggep angin lalu. Aku wis kepikiran omongan ibu. Aku iya, rasanya pengen cepet bantu. Makane, ayo dibahas tenanan. Rek, aku tak ngomong jujur. Ngomong apa Bayu? Awak dhewe iki jane duwe modal, duduk duit, tapi wong. Kabeh duwe peran. Lan kakek nongkrong tanpa arah. Nyelekit, tapi fakta. Aku wis nyatet pengeluaran kos. Lah, iki kok kayak rapat RT. Soalnya iki masa depanmu. Ngapunten Bu Bendara. Nek aku sih pengen gawe sesuatu sing iso diandelno. Aku iso masak. Aku sing ngonten. Aku bantu tenaga. Aku sing branding. Awak dhewe iki iso gawe usaha kecil. Usaha receh tapi jalan. Jenenge wae wis ngeno. Fokus sik Rani. Nek awak dhewe serius, kudu patungan. Piro? Sidik wae tapi konsisten. Dompetku menangis. Nek gagal piye? Gagal luwih apik tinimbang ora nyoba. Aku ora pengen mung nonton uripe wong liya maju. Syaratnya siji, Apa? transparan. Amin, paling keras takbir. Deal, aku siap tanggung jawab. Ojo janji lak durung siap. Aku siap. Jadi, kita mulai. Alon-alon wae, sing penting kelakon. Bareng, Bareng. bareng tapi tertib. Makmur ora mung panggonan ngopi. Tapi panggonan miwiti. Oke rek, dapur kos iki sakjane sempit, tapi mimpin awake dhewe ora. Biasanya dapur iki mung nggodhok mie. Wingi iki ojo nganti anek sing boros bahan. Tenang, iki trial pertama. HP tak siapno. Angle dapur kos konsep real life. Aku tak make up tipis wae. Iki live ora editan. Judul konten nih A Day in My Life, masak jajanan modern nang kosan. Versi wong durung sukses. Jujur kuwi kunci. Halo rek, iki A Day in My Life wengi iki aku lan konco-konco kos lagi nyoba usaha jajanan. Menu pertama, roti goreng isi coklat keju. Ojo disebut nek modern gosong. Dongakno wae. Dimas, genine kegeden. Purane, aku mikir semangat. Semangat bisa diatur, tapi minyak ora. Komentar wis mlebu. Iki coworking space versi hemat. Aku bantu plating. Mas yo ta langgae ndek kos. Tampilane panggah kudu niat. Aku tak ngirisi roti. Alon-alon Raka. Iki tangane wong kerja keras. Komen, masak apa iki? Roti goreng isi coklat keju. Versi dompet pas-pasan. Dimas, ojo kakean janji ndek lift. Ora janji rek, iki proses. Rek, nek gagal ya awak dhewe cerita gagal. Ono komen, keren sih, berani nyoba. Aku seneng maca ngono. Astagfirullah. Live tragedi dapur. Tenang. Iki konten jujur. Tapi hati-hati. Tampilannya ora elek yo. Kamera dapat. Rek, iki hasil pertama awak dhewe. Komen, kelihatan enak. Kelihatannya tok ya. Penting usaha. Oke, cukup Leve. Lemes, tapi senang. Rasane beda. Masak karo tujuan. Kontennya tak upload sih. Sesok evaluasi. Apa sing kurang? Apa sing kudu dibenerno?
Sing penting awak dhewe wis mulai. Kos iki saiki ora mung panggonan turu. Tapi panggonan nyoba. Rek, iki HP ku nyampe muni terus ya. Apa maneh? Order mlebu meneh. Loh, kok iso cepet ngene? Sik, tak cete sik. Ono sing takon, ready berapa porsi? Jawaban siap. Dimas, ojo ngasal. Ya wis, siap terbatas. Sing gowo ngono kuwi penting. Oke, Rek. Ayo serius, aku masak. Aku plating, ojo nganti elek. Aku sing bungkus. Aku ngawasi. Ora usah ngawasi, bantu-bantu. Siap. Dimas, genine kegedean maneh. Loh, aku mau nambah setitik. Setitikmu iku bencana. Komen IG story rame. Ono sing nulis, serius iki dijual. Serius? Setengah mati. Ora usah nanggepi kabeh. Netizen gue rame. Aku bingung iki isi coklat apa keju. Sing ono tandane kuwi rasa coklat. Kabeh roti kok podo. Alon-alon Raka, ojo panik. Astaga, gosong siji. Ojo dibuang. Ora iso didol iki. Ya dipangan. Rasakno resiko salah. Order nambah maneh. Ora iso. Diminta maneh rek. Dimas, nek diterusno awak dhewe kelabakan. Ya wis tutup order. Oke, tak update sold out. Loh, ono transfer mlebu. Piro? Ora akeh, tapi temenan. Serius, ono wong bayar. Mas yo setitik. Rasanya kok beda? Beda karo duit jajan. Soale iki hasil keringet awak dhewe. Tapi aku kudu ngomong. Apa? Pengeluarannya luwih gede timbang sing tak kira. Soalnya awak dhewe durung pengalaman. Nah, kuwi. Kos iki rasanya kayak pabrik cilik. Tapi pabrik mimpi. Lebay. Iki isih awal. Lan awal iki durung manis. Tapi aku gelem nerusno. Aku oga. Aku. Oke, kita lanjut, tapi luwih rapi. Angine adem tapi pikiranku rame. Pantai iku panggonan sing cocok kanggo mikir bab sing durung rampung. Lan kanggo ngitung ulang keputusan. Tak kira usaha iki bakal gawe aku seneng terus. Sing gawe kesel biasane sing penting. Aku luwih seneng kesel ngene timbang kesel mikir. Rek, jujur. Awakmu kabeh sing pengen nerusno. Aku kesel, tapi ora pengen mandek. Aku ngrasakne hal sing padha. Aku wedi nek mandek. Masalahnya duduk kesele. Terus Masalahnya kita durung jujur sakabeh. Maksudmu apa, Putri? Ana pengeluaran sing ora kecatet. loh, Salah hitung. Ora, iki ora kecatet. Sidi ae, Put. Sitiko kuwi tetep duit bae. Bayu, iki maksudnya apa? Tenang sih. ora tenang yuk. Itu sabaran. Aku ora paham, tapi aku rasane ono sing beda. Bayu, ngomong sing jelas. Aku mau nyilih. Nyeleh tanpa ngomong. Bakal tak balik no. Nek ora ketahuan, awakmu bakal ngomong. Yo, iki dudu soal nominal. Iki soal kepercayaan. Lan, coro kita mlaku bareng. Aku lagi kepepet. Awak dhewe kabeh yo kepepet ke awakmu tok. Ora podo. Masalah mau apa yo?
Aku mau ngerapiin dadi beban. Tapi caramu nggak masalah. Rek, iki bahaya. Durung gede, tapi tandane ono. Nek saiki wae wis ora jujur. Sesuk-sesuke piye? Aku isih pengen nerusno. Aku uga, tapi kudu ana aturan. Lan transparansi. Lan ngomong nek lagi susah. Oke, kita orang bubar saiki. Tapi ora sok, ora ngertian, ora ono apa-apa. Ak dhewe lanjut ae, tapi saiki beda. Bakal tak balekno. Aku nunggu bukti. Aku mau pingin kita tetap bareng. Kita isi bareng. Tapi saiki luwih waspada ae. Lan luwih dewasa. Pantai iki dadi saksi ya, Rek. Saksi yen mimpi ora tansah mulus. Tapi isih pantes kok diperjuangake. Rek, pesen opo bebas, dino iki aku sing nraktir. Hah? Awakmu ora salah ngomong. Iki makmur, kudu angkringan. Santai, rezeki ora teko loro-loro nih. Kalimatmu bahaya. HP-mu kok gede tenan? Tapi biasa. Biasane orang ono logo Apple. Iki iPhone. iPhone 17 Pro Max. Loh, Tenan. Tenan, Pro Max. Pro Max. Kapase? Sak TB. Dim, Awakmu ngerampok sopo? Cash. Cash. Iya, cash. Tekan ndi? Singapura. Singapura. Ya apa awakmu tekan Singapura? Langsung sinyal. awakmu iki nek guyon kebangetan. Gak guyon. Dim, iki seriusan. Iya. Pesanane Americano kabeh. Lah, aku biasanya es kopi. Dino iki Americano, ben pahit bareng-bareng. oke siap. Dimas, jujur, kok iso? Rezeki kuwi misteri. Utawa utang. Rezeki. Utang apa Shopee Pay. Utawa pinjol. Rezeki. Aku seneng nek awakmu sukses. Suwon. Tapi aku ora seneng nek awakmu maksa. Maksudmu? Ora apa-apa. Iku apa? Spam. Spam kok munine akeh men. Kowe iki Tapi jujur ya, Dim. jujur apa? Awakmu saiki beda. Beda apik apa aneh? Beda wae. Americano nih. Nuwun. Rek, ayo fokus nang rencana. Lah, mau mari tuku iPhone. Iki bagian branding. Branding apa? Brand wong sukses. Ngapusi pasar. Ngapusi mindset. Aku ora paham, tapi aku ngelak. Dim, traktirane iki tenan. Iya. Ora abot. Enteng. Rek, usahane awak dhewe saiki dikenal. Ora gede tapi stabil. Aku seneng, tapi kok rasane Ono sing ditutupi. Ora kabeh kudu diumbar. Sing penting awake dhewe bareng. Yo Lan jujur. jujur kuwi relatif. Kalimatmu tambah bahaya. Ayo mulai. Loh, Sesuk kerja maneh. oke. Dim, Apa? nek sukses aja dhewe. Iya.
Awakmu yakin kabeh iki aman? Aman. Muga-muga. Dim, durung bali. Durung, jarine ana acara. Acara opo ya? Jarine undangan. Undangan kok dadakan? Rek, kumpul sih. Nyapa harga? Aku krasa aneh. Kok podo? Aku wis ngecek catatan maneh. Terus, Arus duitnya lancar terus. Lancar kuwi apik, Put. Nek kelalen ngerem bahaya. Dimas kuwi royal banget. Iya, jajan ora tau mikir. tapi kerjane yo ngoyo. Nah, kuwi sing gak ketemu. Aku pengen ngerti latar pemburine. Maksudmu keluargane? Iya. Dimas tau cerita ora? Jarang, nek ditakoni ngelok. Aku tahu krungu sekilas. Apa? Dheweke jarang balik, Lah kok padha karo aku? tapi alasannya beda. Bedane? Dimas ora pengen ditakoni. Rek, aku kepo yo. Nyapa? Aku ngecek sosmede. Postingane mewah kabeh. Mobil, kafe, hotel. Komene wong-wong sugih. Tapi foto bareng keluargane Jarang. Put, catatanmu no transfer gede. ono. Soko endi? Rekening pribadi. Rekeningnya Dimas. Iya. Berarti ya jelas duwite dhewe. Masalahnya duduk iku. Terus apa? Timinge Maksudmu? transfer mestine sedurunge blonjo. Tapi iki sakwise. Kok iso? Kaya nutup bolongan Bolongan apa? sing ora pengen ketok. Rek, ojo kesusu menyimpulkan. Aku ngerti ga, tapi hatiku kok ora penak. Apa kita kebangetan curiga? Apa kita kurang ngerti? Apa kita sengaja ora pengen ngerti? Dimas ngecat. Isine apa? Aku balik telat, ojo ditunggoni. Ojo ditunggoni. Nyapa kok koyo ngindari? Aku pengen ngerti siji ae. Apa? Kondisi keluargane saiki. Kok serius banget? Soalnya iki nyangkut kabeh. Aku duwe ide. Apa? Konco SMP nih Dimas sekolah kene. Sopo? Bayu, kelas sebelah. Kok awakmu ngerti? Pernah collab konten. Ora langsung ya. Iya, alon-alon. Dimas kuwi koncoku. Awak dhewe kabeh kancane. Aku ora pengin dheweke iki nyapa-nyapa. Aku ya podo. Tapi koncoku kudu ngerti. Aku kok kroso Dimas ora pengen awak dhewe nyampuri urusane. Lan kuwi sing paling medeni. Terus esuk piye? Awak dewe tetep kerja.
Kaya ora ono apa-apa. Iya. Karo nyimpen pitakon. Yen jawabane ora kaya sing awake dhewe kira. Berarti awak dhewe kudu luwih dewasa. Putri, Aku ngerti. Lan iki sing gawe aku tambah kepikiran. Dim, nunggu sik. Nyapa kok serius ngene? awakmu ae sing gawe serius. Aku ki kesel, Rek. Awak dhewe ora pengen rame. Mung pengin ngerti. Ngerti apa meneh? Aku tak mulai. Silakan. Struktur duwete usaha iki aneh. Aneh piye? Ora tau ana fast seret. Ya alhamdulillah toh. Jawaban aman. Dim, aja muter-muter. Aku ora muter-muter. Ning awakmu ngehindar. Kamu tahu ngomong keluargamu sugih. Aku ora tahu ngomong ngono. Tapi awakmu lho ora tau bantah. Kita wis ngecek sosmedmu. Terus Postingane mewah kabeh. salah. Nek mewah kudune tenang, tapi awakmu ya kaya kejar-kejaran. Awakmu kabeh iki kakean mikir. Aku mikir nganggo angka. Angka ora ngerti perasaan. Nanging angka ora tau ngapusi. Dim, jawabanmu siji wae. Apa? Duit tambahan sing sering mlebu kuwi teko ndi? Dim, Nanging iki nyangkut kita kabeh. Aku sing tanggung. Nyatane ora. Nek salah siji dina awakmu ora iso nutupi maneh, usaha iki sing ambruk. Kamu ora percaya aku? Awak dhewe pengen percaya, tapi awakmu ora menehi dalan. Dimas, awakmu ngerti ra? Saka njaba awakmu katon sugih. Tapi saka cedhakan awakmu katon wedi. Aku tau ngrasake Rasane apa? awakmu entok-entok kuat. Awakmu kabeh puas saiki. Durung puas. Kurang apa meneh? Kejujuran. Kok dipateni? Ora penting. Nek ora penting, nyapa tanganmu gemeteran. Aku ora sugih. Lan duit kuwi. Aku ngutang. Nyapa ganti ngono? Soalnya aku wedi yen aku ketara kere. Nanging aku ki ora ngerti piye carane mandek. Saiki kabeh wis jelas. Terus aku kudu piye? Awak dhewe rembukan bareng-bareng. Ora ninggal. Tenan. Iya. oke rek, fokus. Iki batch pisanan sakwise ruwet. Kamera siap, lighting ala-ala kos. Angle iki kurang mewah. Mewah ora bayar cicilan, Dim. Dim, tugasmu ngemas. Make up kain jam 10. Jajanan kudu rampung sadurunge. Aku catet kabeh ora ana sing kebleber. Halo Rek, iki balik maneh dapur kos Rasa Cafe. Tag aku yo, tag aku. Tak cicilanmu. Waduh. Komentar masuk. Bang, HP-mu keren. Nah, Komentar liyane. Usahane jujur. Vibe-nya dapur kos. Orderan mlebu papat. deloken rezeki orang ning dindi. Ning ndi wae sing penting mlebu tabel. Kesel ya rek. Iya, tapi aku bunga. Aku seneng. View stabil. Aku janji ora sok sugih maneh.
buktekno. Iya. Masuk. Cukup. Durung. Rek, iki kebangkitan. Nek ambruk maneh, Kita wis ngerti carane ngadeg. Para sutrisno sandiwara basa Jawi mekanten pasugatan sandiwara asesirah makmur sak kancan saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Cluring. Anggitanipun kelompok setunggal saking kelas 9 Kalaruna kanthi sutradara Marcel Dion Hairudiono, asisten sutradara Jessica Praesti Cahyaningrum, efek, musik, lan mixing Jessica Praesti Cahyaningrum, Aina Zivilia Azahra, Rizka Wulan Aprilia, miwah para paraga Naya Jessica, Rani April, Salsa Aina, Putri Citra, Bayu Vigo, Arga Hafiz, Dimas Marcel, Raka Ibrahim. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi mupangati lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asesanti rum kuncaraning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.